Kaya ngono. Aku dadi apa to, Pak? Dadi lutung. Iki coprake lakone apa? Sik ta, iki lho, kowe milih sing ndi? Kersane milih, Pak. Wong niku kan duwe kesenengan dewi-dewi. Heeh. Monggo. Kita milih Sita-Sitana. Sitok ae dienggo kanca memangku. Kae sing ae sing ngetus ae lho. Mbak Iin. Mbak Iin. Mbak Iin. Pinter ta. Golek anu kaya pas lho modele. Sing lagi viral lho, Pak. Baca janda pirang ketoke. Ayo. Tuk tuk tuk. Mas Yuda, Nggih dalam kok enek suara tanpa rupa endi to, Mas? entut, Mbak. Sampean ya kurang waspada kok. Sampean wong gedhe dhuwur gliwu-gliwu kaya ngono kok iso. Endi lho, Mas? Endi lho, Mas? Wong enek apa-apa lho ning kene iki. Mbak, aku wong, Mbak. Niki lho, Mbak, niki lho. Lah, tak kira salah iki ning kene, Mas. Pak Doyedan. Ngapa? Kaya nangking kucing tenan. Iki lho, iki gandenganmu. Iki ibarat, terus aku kon gandrung no, awakmu ketoprake paling ora lek postur ngeten iki gagah pideksa miyayeni. Umpama dadi Panji Asmara Bangun ya pantes ten iki. Niki Lho, pripun? Kepethuk karo Dewi Sekartaji. Kowe Panji Asmara Bangun, Mbak Iin Sekartaji lho, cocok. Tir padha irenge, sir padha senenge, sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Sing putri cantik, sing lanang kaya blekok moncrot. Ayo. Lah kuwi sutradarane pekok kowe. Ora apa. Ayo ngene kok Panji Asmara Bangun lho. Iki etok-etoke. Iki ora kanggo visual tapi kanggo audio dirungokno kuping. Heeh. Panji tengko. Etake ning radio iki ngono. Ning radio, ayo. Ya ketemu. Duh wong ayu. Untung Pak duh wong ayu untung. Sik ta, untung duh wong ayu. Pomo pamit aku enek wong nesu niki wae. Lah apa gak? Tiba nyolong petek ya, Mas. Heeh, suarane ora. Ora mung nyolong petek winginane pemean bareng. Ayo digandrung dhisik. Ana karo kono lho. Ayo pemean dhuwur ra gitu sing jikuke kono. Aku ndawake. Sae suarane. Digandeng. Papujaning ati diajeng suwe ra kepethuk. Sing kok sawangi apa to, Kak? Sliramu saiki kok irunge ilang diajeng. Iki piye suwe ra kepethuk kok irungmu ilang. Matamu nyawang dhuwur. Iki durai to. Ngawur mosok tak kira rai lho. Mosok terus rai gak enek mripate, gak enek irunge cangkem tok ngono, Pak. Ora. Biasa lho ya penek ngono kuwi. Kan biasane lho, Pak. Wong menungso ki omong-omongan rai karo rai kan adep-adepan. Lah ngene kan penak. Pelek kan ngarep pas. Nah, ada kinang. Lah iki mau tak kira ki ya rai. Kok jebule rai lok ngono lho. Ngene-ngene ben aman nuwun sewu Mbak Iin. Maaf ya Mas Yuda. Nek ra dingenek niki engko panggah ngingeti kono ae iki engko. Pak Dok. Iki jane iki ora. Iki lho tanganmu iki lho. Pak Rawaga ya kok merengkel Pak ya. Apa ana wong jenenge arep gandrung kok malah kaya karep ngawinke cempe ae iki. Kok wis biasa ngene lho. Ya sedang kena. Kaya ngene wong nandang asmara. Aku mesane tak ndodok. Aku mbak sampean mlaku terus digandeng jajal ndang saka kena mlaku rene. Mbak Iin. Salam Mas Yuda. Niku tumbasan pinten terima sih.
Ngopo? Sirik ya, sirik. Ora Mas. Aja disia-sia wong kaya Menawi nek ngene iki. nuwun sewu lho Pak Eko, nek cara Panjasmara bangun kan ibaratnya kaya tari karon sih. Nggih. Bawa gandrung mesti karo lungguh ngene lho. Sing wedok lungguh nang kene. Lho, kan enak to Pak. Iya. Lah apa dijajal Mas ya? Iya ta. Piye contone piye contone? Contone. Ya iki garwanipun Kakang Dawah Coba. ketinggalan, Lungguh pupune Kakang sisih tengen. Wah, ngene ya, Mas. ibarat wanita kang ndak tresnane ora ana liya kejaba mung sliramu. Saestu kan iya. Mas. Ayo nang. Aku karo iki. Iya, aku ya ngono kuwi. Ayo. Sikile kaya tela godhog, Pak. Di pangku. Piye? Madhep ora sih, Pak. Piye? Rasito, Pak. Lah apa? Dawa gak kono karo dhewe kok. Tak ukur komik yo. Mesti apik di pangku ngene mesti bokoke blurut, blurut. Bolak-balik Pak, blurut. Malah seneng deh lurutan ngono. Ngene, Pak. Piye Mas Tono? Kok kaya kura rumah. Kaya Lah kura. piye aku yen arep mangku ngene dengkulku ora cukup, cilik ora apa-apa, gawi ngono tok Mbak Iin wis seneng. Moh, ora apa-apa lah kena nggo keri-kerinan ora apa-apa. Keri-kerinane katen bat po piye lho. Suarane Mas, yo. Suarane. Garwaning pun Kakang Diajeng. Yayi. Garwanipun Kakang Yayi. Dawuh katinggalan Kang Mas. Kepiye pawartosmu suwe ra kepethuk? Tak yo apik-apik ae to. Sae Kang Mas. Panjenengan dos pundi? Ya pengestumu Diajeng. Kok panggah cilik ora iso gedhe iki terus piye to Mas? Witekno. Apa Aja dipandang cilik apa enek toprak kok witekno. Apa ora apa-apa. Oh toprak etok-etokan ae. Ora yo lagi iki lho. Oh cara toprak kok witik. Wong sewu Pak Eko nek cara pacar utawa katresnan gandrung sesama suami istri memang mboten pantes. Nek Mbak Iin kan cocoke kalih kula. Ya ibarat kula Panjasmara bangun Mbak Iin menika Dewi Sekartaji delalah wis rabi oleh 92 tahun patutan anak niki. Mbak Iin kelairne, nah niki terus iki dadi bayi mangga lho. 92 tahun. Betul, kan abang omah-omah sapa ngerti nggih Pak. Oh, dadi bayi. Masa wis ngene-ngene sing lahirke. Amanah anake amanah saka pangeran Mas. Iki kok kowe ngudani aku ngopo? Dadi bayi Mas, dadi bayi gak lara kok nangis tok penake lho kowe engko nek luwe pangani gedang nek ngombe dimiki susu. Ora pengen dimiki. Ya, wis gelem aku. Dimiki Ibu Iin ora seneng. Masuk Pak Eko. Ayo dadi bayi sik iki. Ya ampun. Ya Allah, Pak Do. Gagah ngene lho, ngono. Gaya. Saya madhep Pak Eko. Sep. Wah, tangane kaya wortel, Pak. Lah katoke piye katoke, Mas? Ora kepan, Pak. Aku gak patut se bayi ae katokan ngono kuwi apa patut? Lah kowe mau ora ngomong sing ngerti aku nggo. Iki lho saiki nek mandak ya. Rangkepan. Kuwi lho, Kang to. Walah, alah, kalau ana sing kepoyoh-poyoh. Oh, rumah saya. Patok. Ku nggo seperti apa iki? Ayo nganggo iki lho. Waduh. Iki lho dienggo sik, bayi kok nganggo ngonoan ya apa. Dicopot tenan. Iya. Ya bapak elek pantes ngadoke. Kaya nemu kaya. Aku biasane ra rangkepan lho. Bayu katoke mereke Nike. Adila. Iki rasa copot lho iki. Ora iki karo. Wih, pinter e. Kuwi apa neh kuwi? Bayi kan damel ketu to, Pak. Wah. Iya. Iki jane kebudayaan apa to ya? Kersane mboten nangis. Oh nggih. Nyapa? Rusak tenane, Pak. Apa to? Kok nek cangkem tenan mari watuk. Bedake bayi iki ya sing alus. Ya wis anak meneng ae. Pak
bapake karo boy arek pacaran bareng. Hmm. Kaya sampun Mbak ya. Ora meneng tak bacok lho engko. Tekan timbahin, sampean Mbak In, coba Mbak In. Seta, masa enek bayek jigang iki lho. Bayek yo ngene-ngene tok ngono lho kok golek pakan nek penake ram. Aku kok gila ta Pak Dos? Gila kok. Ora iki kurang ajar iki. Iki mboke nek yo ngene to. Burung wayahe metu bareng yo metu bayeke. Ah nek jero sumuk ora itu metu. Lah aku Pak Eko ini kan lahir liwat dalane. Iki lahir dilepeh kok. Aku apa itu lho. Apa anak mendosa lahir metu ya. Kagetmu. Napa, Pak? Ya. Kula sampean yayi garwanipun Kakang. Saka gedene rasa tresnaku awakmu tak tukokno boneka sing hebat. Ki lho sawangen coba. Iki bonekae. Pak, aku dapuk aku nek oke lah Pak. Piye yayi? Awakmu lah ya seneng to yen awakmu tak Mas Yudo ya Allah dene kakake kaya ngene wujute. Iki nang toko enek pira lho jane? Coba sampean nek kono tak niki Pak, sampean tumbas Pak. Wah puter. Nggih. Kokean lemu muter yo. Engko cemplung nang kene malah digawa mulih JB malah. Dadekno wayang pada esuk. Iya. Terus kuwi nangis apa? engko tak tuwekek dhewe lho engko. Iki lah gek gandrung. Mbak. Sik gandrung iki kono. Lah ya aku. Lah iya, kowe bayek meneng. Ketoke luwe, ketoke kene gedang. Ndak. Dotawa. Duh dewa Jawataku. Yayi. Dawuh Kang Mas. Sak suwene awake dhewe omah-omah ning nyatane aku ya iso menehi kowe golek kencana sing bangkit tata jalma. Masak bayi urip umur 2 wulan wis polahe ngene. Ketoke bayine luwe lho Mas. Luwe sampean tak dulange sik ya Mas. Sampean dulang manut to manut bocah kok iso. Mbak aja ngono iki kan isih bayi mbok dipamahne. Oh dipamahne. Nggih, dipamahne ya, Mbak. Ngesakne urung kolu dipamahne. Napa? Iki napa? Napa? Ora pathekan aku dadi bayek-bayekan. Kowe kan urung kolu, urung iso mamah dhewe ben dipamahne karo ibu apa dipamahne bapak? Bapaknya bapak. Momo. Pamahna, Pak. Enggak Pak, aku ora dadi bayek ra patheken aku. Aku untune serangah ha. Mosok dimamahke gilani. Wis ora dipamahne lah anu. Bayi marang mulan. Mangap. Untune sak genteng-genteng. Mangap. Nah. Wis. Amun adoh caketing hati yen cedhak tansah mulan. Mas Yudo. Panji. Oh iki Panji. Budalmu bawa mau apa to Mas? Iki bawa tekan dalan kok dadi neng kono. Aku kelingan mondel.
kalian Kang No. Sawise awake dhewe omah-omah ning nyatane aku karo kowe patutan anak siji ora krasa suwene wis 6 taun wayahe anake awake dhewe sekolah SD. Wes ora bayar-bayaran. Iki lho sekolah SD iki lho. Ka mbok dublak meneh kok. Apa neh kuwi? Damel sekolah SD niki lho Pak ngesane. Oh. Sekolah SD, ya. Dadi wis ndak gawe pampers kuwi kan. Nek wis ngeten pinter nyanyi Pak wong sekolah SD ya. Oh nggih. Iya ya. Apa to Pak Dok? Iki dinggo iki. Lah ya. Ngapa kuwi? Wong wedok-wedok bodho rasan-rasan ora lho ngono kuwi tukon pira jare. Iya. Wah bombong rasane ngatiku ya nyawang putramu saiki wis gelem sekolah-sekolah dasar. Lah iya to Mas, kok ya wis gelem sekolah atase sak ndumil ngono. Lah ya piye meneh umure wis 6 tahun. Kene coba anakku panji tengkorak. Kok lanjut tengkorak? Kayak anu putra kula niki, Pak. Kene. Dilerekne ta, kuwine dilerekne. Dol. Dol. Lerekane dol. Apa enek cah sekolah modele kaya ngono? Ya ora Mas. Anak preman Dek. Ayo iki. Anak preman lho nukoke Jombe sik iki jombe sik. Tak tukon arak lho. Aku arep dadekke apa to, Pak? Rencana kan ora tak pinterne, ben dadi geng kok. Geng iki kudu ngombene arak. Jombe Kok arak ya. Ye. Lu masalah lu. Sithik emo mataku. Ayo. Ngombe mari Mas kok mendem. Sida asih tu. Pak. Bawome tekan ngendi? Ora sing penting kok kari-kari. Hitam Sari teko Setya Tuhu ya. Terus sawengitan bisa nendra. Tekan dineh kuwi. Tekan itu Mas. Hah? Upama niranah kodha tanpa prau sasat sarahing Jaladri Sida asih Ngidam Sari Asmara. kebanteran goblok. Lah kok greget ning ngono, jan kudu tak. aku ora apal kok. Nyidam Sari Asmara. Niki dijawahne napa Pak? Napa kersane Mas Uncek duet? Oh, ndak apa-apa, duit ndak apa-apa. Lek duit apa maksudnya? Mendem wedokan pas Bisa? saged. Wah, Cah gaul lho. mendem-mendeman ya Mas. Masa Nggih, mendem cocok wedokan? Ibu nggih. Nggih. Cocok lho. Iya. Mboke ngono lho. Iya. Mboke Ning apa cah bagus. Ya Allah rupane. ding dang tak dang nen dang ta ding dang tak dang nen dang ta ding dang tak dang nen dang ta ding dang gitu. Alah cakepe, alah pintere, mata genit asik. Mata genit piye mata genit. Lambene judil asik. Sapa iki? Yuda. Aku Pak. Pak, jeneng liya Bapak. Pak Basroni besok. Awas sapa le? Bapak. Kowe iki lho jenengmu sapa? Aku Basroni. Gampang bayi. Basroni kelas pira? Kelas 1, Pak. Sampe nek gede dadi apa le? Maling. Mantri. Nggih, Pak, mantri, Pak. Mantri apa? Mantri suntik. Nyuntik sapa le? Ibu. Cengengesan. Mata genit. Anakku lak pateni. Rasa dipateni dhek keceri jeruk mati. Semut po. Aja muni ngono. Wis mau tengah anu. Nyapa meteng ora lah. Mboten Pak. Lama kowe karo
karo juragan Klamak. Ampun bos, ampun. Wah, nggih. Wis cukup. Cukup punan. Wis cukup sing kaya ae lho aja ngantek. Kelakon wis sing kepungkur aja dadi kaca Wis bunga. meneng wae Pak Do. Aku njaluk dikawin Bu, kawin Bu. Kawin. Heeh. Apa roh kawin ya apa jajal? Golekno cempe rada elek-elekan ngono. Wong. Iki lho Pak nikah iki lho Pak nikah iki lho. Nikah ngono ora iso kawin. Lho. Karo sapa karo sapa lek lho kayak mbak-mbake ayu-ayu. Nah, sampeyan mbane iki lho sing mbok pilih sing ndi? Ndang milih. Kae lho, sing pinggir Iki, dhewe. Sing ndi? Iki. Gede ah. tak takonane ya. Sing ndi? Iki. Gelem ora? Nggih. Nggih Lho. niku Bu. Iki kleting biru iki tak kenono gelem ora dirabi karo andane lumut ki. Ada lumut. Mbak, jenengan dirabi anak kula purun mboten, Mbak? Jujur mawon, Mbak. Jujur mawon. Yayine enten nggih kados ngeten, nggih Nggih, lumayan lah satu damel jam. keri-kerinan. Pak tuapuk ya Pak. Iya, Nduk. Pas lek karo aku. Ora pas. Ndak Alah pas. ngece. Kok ngece lho pancen. Didelok aku ya, didelok wae wis Tetep ketok. teke. Lek ora pas nyatuke. Alah wong lanang ki ora moh kalah. Piye? Pas rapas mesti pase kok. Nyoba ye. Kabeh dijajali. Piye to ngene ya pas. Loh. Apa? aku dangak ngene malah kaya Naruto. Prakicom. Kali jode nggonmu gede. Mangga, Pak. Sampun nggih, Mas. Nggih, sampun. matur nuwun. Wes, luar. Danyang ra nagih utang wali, ra nagih janji, pun luar. Ya. Oke. Sik Mas, iki teruske Nggih. pamundhut eneng sing ngersake rung lali rung tak ojo Mas. Diwas. Ya, iki saka Pak Marji Guru ngunggahan. Iki mirsani liwat streaming. Pak Adi Purwoko sumber gempol. Ya, iki ya mirsani. Ningali wayang Ki Iko Prisdianto teng daleme Bapak Haji Basroni. Anggota DPRD Kabupaten Tulungagung nggih. Gerindra matur sembah nuwun. Ya iki saka Pak Adi Purwoko ya ramuh ora mung liwat streaming. Pak Sukip Ndok Group. Ya. Pak Eko Sungdalu niki sak rombongan Bangun Jaya. Pakel ugi-dugi. Pak Lurah Jailani, Pak Sadat, Pak Sarji. Ya, Pak Sumadi minta gending sing kepenak. Ya. Terima kasih keluarga Pak Sukip nderek ngregengke swasana. Nggih. Mbah Heni Medura, Bah, saking Medura. Nggih niki nggih liwat streaming niki mirsani. Wah, iki kanca-kanca Arifin, Ahmad Arifin Moyo Keten Boyolangu iki selalu hadir. Siap. Terima kasih. Terus ke Mas, iki Siap, akeh siap. pemutut Nggih, kok. Ya di Nggih. terus ke. Aku arep pengen jajal karo Puri Ratna. Oh, Puri Ra. Wah. Pak Eko, Pripun? mantan Mbak Puri. Lah nggih niki Mbak Puri. Nggih. Mas Yuto Mbak Puri. Nggih, Mas. Kae Mas. Mas Uncek. Nggih, Mbak Puri. Itu Mas Darmaji, Mas Bayu. Nggih, Kok. sedaya. Nggih. Kuwi kene malah cacah jiwa ya. Lah wong wis tepung karo Mas Wis Ucek. wis kenalan ta ya Mbak ya kenalan. Dereng Ketemu kenalan. karo wong wedon ayune kaya Nggih, ngene kok. sugeng dalu, Mbak Sugeng dalu Kang Nggih. Mas. Nggih. Tepangaken. Nggih. Raffi Ahmad. Wah, Raffi Ahmad to niki. Ngopo kowe kok kita gelo lho. Raffi Wah Ahmad. jenenge kenalan kenal kawek dhewe sing apik. Oh ya ora apa-apa. Jenengan Raffi Ahmad kula tak anu Nagita Slavina anu ya. Moh. Lah piye? Enggak, aku Lah, lene apa? tok kene moh. Dene Lah, apa? Kene ayu aku elek kok. Ora ono nyepaki yoga karo tangga. Lah ya wis mendingan kowe duwe bojo sing potongane gedhe dhuwur ya apik lah nek ndek padha ndek engko piye? Ya malah penak to, Pak. Kok iso? Piye? Wah, anak-anak sak botol aku ngene iki. Nah. Yo. Ngapa atus ono? Ayo atus ra. Ayo. Mosok enek anak gedene sak botol aku wae, Pak.
Ditutuke padha kok. Mbak Lek Mas Puri. Ucek iki mau botol aqua ditumbuk pira ya Mas? Tiga prampun cekap nih. Katimbang penasaran Pak Eko. 3 setengah lah Mas Tiga Dito. lah. Sekawan lah, sekawan, Pak. Lek bapak kurang seprapat masuk gak dikekne. Ora itu. Wes. Pol papat. Iya, Mbah Basroni utawa Pak Dewan iki remenane tembange dalam kolam nih kalau Mas. Oh, siap. iya. Mas Uncek sakit Ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam. Siap Pak Dalam Basroni. ikan. Pak Basroni wis pirsa to Mas Uncek sampean? Alah Ya, Pak Pak Preso Basroni. dereng. Sing di Niko. Niko sing di putih. wae. Niko. Nikon di lho. Niko lho lenggah wonten kursi. Lah iya Ora sing lenggah nang kursi masuk angkruk-angkruk meja ya. Kan kata ganteng kursi. Sing di Nah, sik. Nah, genah cetok Sing di? wakil rakyat karo rakyat iki pasuryane beda. iya sing di Mas. Nah, yen Sing di? wakil rakyat iki ketok sumringah, yen rakyat iki ketok pucet-pucet ae. Niko le, sing bathikan Oh, piyayine sing lemo. Eh, Ucek iki mau dadi DPR no. Piye mau anu no? Salah. Mah, Lah kok iso? ora diunyo-unyo rakyat. Aspirasi ngono kenek rakyat ngoyak-oyak ae. Oh, ora mbok laporke nang dhuwur ora mbok usulke mesti ngecek cangking rono cangking kene. Ora iki jane dadi rakyat ya. Iki jane wong apa ember dicongkang cangking. Lah kok ya melu cangking lho. Napa niki wau? Mbak Puri, niki asli saking pundi niki? Niki asli saking Tulungagung. Kelahiran Tulungagung Oh. menika mapan wonten ing Ponorogo garwanipun Pak Carik alias menika ngasta Bu Carik. Oh, berarti burik. Mbah. Burek. Ngono kok ora kon ngidoni ya. Bu Carik. Lah ya Bu Carik disingkat kan burik. Iya. Nggih niku Niki napa niki? Ikan dalam kolam mau. Ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam. Iya, Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia. Yo. Ayo MC ni kowe. Ngono MC ini lho. Sangkuriang kok. MC kok setugel aneh lho. Ora apa-apa kok lah. Ya silakan. Selamat malam. Iya. Ngomongnya lho sing jelas lho. Oh, Lah selamat ikan dalam malam. kolam lho Ah, disiarne. disiarne. Selamat malam. Kok ngono Iki sone gaber. Sewa Song si kemeng gaber. sewasane sapa lho kowe iki? Baiklah Bapak Ibu hadirin tamu undangan yang berbahagia. Ya. Permintaan dari Bapak Basroni sekeluarga Ini. Ke. akan kita sambut. But. Alah. Oh iso. Artis berikut ini. Nih. Buat Bapak Ibu semuanya. Ya. Silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon, Bon. ada soto, Toto. juga tempe keripik. Kah, kowe arep dilomproke cah cilik. Kowe arep dilomproke cah cilik. Ora. Tempe Juga keripik. ada makanan pencuci mulut, Lut. ada semangka, Kak. ada apel, Pol. juga jeruk. Cer. Dan buat adik-adik Dek. yang duduk di dekat pagar, Gar. hati-hati bisa kecantol. Wek. Ya ora. Santai. Mantap. Ya, Sip. atur ya. Rumah saya Pripun, Pak? suasananya malam hari ini Nggih. seger, Beda kalau istimewa, malam-malam dan berikutnya. cerah Nggih. banget Mas. Cerah lampune padang. Iya. Terus nih Mas. Siap. Ya iki karo Sutri. Sutri. Ya sareh-sareh Sutri. waton pikoleh. Kabeh teh goi ya. Kabeh goi ya. Iya. Masa kok iki? Mbak Puri, Mbak Sutri. Dari Bro PI ngoten lho, Pak. Iki tak gandengke karo Mbak Sutri. Mbak Sutri, Nggih. Mas Unjak. Oke, Macange. Ya. Mbak Sutri. Pripun Mbak Sutri nek sampean nyawang kalian Mas Uncek niki Pak Suryane lak ganteng nggih. Ije. Wah, pomo sampean dadi pacarene ya pripun, Mbak? Ya mah aku Mas rapas kok. Kabeh nek ngomong Anci-anci rapas. osek ngono Mas. Alah Anci-anci kok pas-pas Mbak santai lho. Kan rapas tak menek ondo. Dadi rong kenek wis geblak sik modar. Aja ora oleh nesu, ora Oh, oleh iya, nesu. Ya, sing sabar ya, Mas. Sing nesu ya sapa? Iki Mbak Sutri iki asli saka Blitar ya, Nduk ya sampean. Injih. Iki saiki sekolah kelas pira Nduk sampean? Kelas 2. Dua napa niku? SMK napa SMP? SMK. SMK. Heeh. Sekolah Menengah Kejuruan. Lek sampean. Paham sampean ini ya. Tahu sekolah atau sampean ini? Tahu. Tahu sekolah ta Sampai sampean? pirang kolah?
Iya toh Pak Wi. Tek pirang bangku. Mau tahu sekolah kok entek pirang olah gitu. Hebat niki. Anu diaturi napa Mbak Fitri? Nembang no. Napa lagune maksudipun? Maksudipun tembange anu niku Apa? podang kuning. Wah cocok. Dadi diselang-selingi. Sok dangdut, sok langgam. Sok langgam. Iki kanggo para pini sepuh nek ngeten iki. Neno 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 nono. Bawane sampean iso cek, Mas Unjak. Cek. Langsung cak. Samongan iki lho kok iso malah jagongan karo Busri. Langsung ditakoki Mase, takoki Busri malah. Takoki Mase iki lho. Iso bawane podang kuning. Ya insyaallah lah. Sithik-sithik ya. Sidik-sidik. Oke. Manadian wujud. Jalan kamu karo lenggah anu tring. Karo lungguh. Ah, benimbang. Benimbang. Yo paling tidak dijawil janggute. Janggute dijawil. Selamat malam, Mas. Selamat malam, Mbak. Lah, irunge mancung. Ya, iso kena go plorotan. Golek baten senengane kowe iki kok. Kok didilat to, Mas? Ya nyoba ae kecut ora timbake kecut ya. Dan tanganku dhewe kok. Ya. Hagawe taline. Alah bronto. Jajal ning pangkone putri, jajal. Janggut kurang lincip, Mas. Jajal, ayo. Boleh. Ngene. Ora tono Cek. dhisik. Iya. Pangkone. Ning pangkone putri. Ning ya? pangkone Sutri kene lho. Oh, bener. Apa-apa, Ndang. Ah. Apa-apa. Kok ngene? Biasane kan sing lanang mangku sing wedok, lha sing wedok mangku sing lanang. Ah, iya. Oke. Apa-apa. Lumayan lah. Alah. Kok malah tinggus kaya. Iso apa ora sampean Iso kiyo lungguh suwe sing nak apik, kaya lungguhmu ngene kok sing apik. Lah, Nang, dipirsani berani. bapak-bapak kok. Ayo sing apik lungguh. Alah. Lunyu, Pak. Padane plurutan kuwi. Lunyu, Mbak. Modele sing wedok dingonokne ya seneng ae. Pengen we. Ora. Pengen lorot to. Aku nang omah duwe papat tok. Apa iki plorotan? Sing pangan rayep kae. Ayo. Alus manis merak Penjenengan kok bagus banget to Mas Uncak. Matur ya Pak Eko. Dan putri sing Iki ngene. marai. Pak Eko marai. Penjenengan mriko piyayine kok bagus sanget to Mas Uncek. Tenane lho, Dik. Kula nyawang pasuryan panjenengan menika sajaipun kados pripun ngoten. Piyayi bagus kok kados metaken. Ya ora apa-apa. Pengin saestu kula kinarwa panjenengan sehidup semati boten wonten sanes priya ingkang badhe kula suwitani kejawi namung panjenengan. Lah piye aku arep bungkem cangkeme ra gedok. Akhire saged Apa sing mbok pencet akhire Mas tak Kek? nyerang personeleng ke. Kemak jegadul. Wong edan. Ayo dicaketi. Ya. Nah. Wes suwe. Kene iso mbok diteruske. Gak iki. Wes suwe anggon kula lohana. Gentenan ya apa putri? Ya soleh ayu. Ya umpamane bojoku ngene iki. Upama kelakon dadi bojomu jelas, kamarmu jebol kabeh Iki kula dinceng. nggih duduk ngoten iki. Dinceng karo tanggane. Pola uncek kaya apa ya? Ora mung tangga ketok ya jenengan barang kok. Oh, lek anu jumeneng ya apa-apa. Jumeneng. Goleki sipo. Dirangkul. Rangkul, Saktekane lek rangkul. Saktekane. Ya depan-depan to karo pacar ingkur-ingkuran. Nah. Ora karo pacare bolak-balik gumoh ngapur kok ngono. Akean ngene lho. Seragamku SD. Nyanyiku podang kuning ora cocok. Lah kudune. Lagune anak-anak. Lah lagune anak-anak ya lagu anak-anak. Ayo sing piye? Kelamin. Apa sih? Pelangi kok kelamin. Kuning ijo. Pelangi ngono lho. Oh, pelangi-pelangi to. Lah Aku tuku kaset kae piye? kelamin.
Bangsa ku. Endi kuwi Kaset kasete? ono. Endi kasete kendi? Kaset Tentara Karanganyar, Mbak. Merek Lokononto. Asli lho. Asli bajakan. Ndak coba ndak kowe ndak. Ibu bunga hatiku. Ibu-ibu ini pada tangklet. Ora lho jane ini mangane apa? Kalau Jawa kroto aku yang Manuk wong iki. jangkrik. Nyanding bisa dadi tombo. Pak Dok. Apa iki anak kene iki keluargane dikabari apa urung iki? Ora ya aja ngawur we. Aja ta, Mas. Sing marai ora udan ya iki kok iso. Wis semedi. Oh, semedi to. Tak kira semaput kok ya meminta ning ngarsaning Gusti. Tak oh ngono. Sesuk metune tugel biru. Regeng Mas. Hebat. Terus iki dari tuan rumah penjenengane Bapak Basroni. Pak Basroni sekeluarga nggih. Nggih request lagu. Menapa, Pak? Tresno Waranggono karo Jambalas sing nyanyi kudu Mas Kuncek. Siap. Tresno Waranggono. Nggih. Estu napa boten yo? Iki lho saestu iki lho. Alah. Tuan rumah Bapak Basroni request Tresno Waranggono jam 12 yang nyanyi Mas Uncek menika wonten tali asih gangsal atus 1.000. Matur sembah nuwun. Pundi, Pak? Pundi? Mang kaya wis tak ngene sampeyan to Mas. Pundi wong namung kita lho sampean iki ampun ngoten lho, Pak. Lah, Bisa sene pianten sampeyan katahe lho. Iki lho Pak, tulisane ngisor dhewe iki lho. Gangsal atus 1.000 damel tali asih Mas Uncek. endi lho? Niki lho Pak, Lah, niki lho gangsal atus 1.000, Pak. Nggih. Sampeyan sukane Pak niki monggo. Nggih. Mboten enten ta? Mboten enten. Pak Basroni gangsal atus, Pak. Monggo. Ora bangsa. Pak kowe aja gawe-gawe lho. Cobi enten mboten niku. Sampeyan iso maca apa ndak? Oh saged kene lulusan SKKP kok. Apa SKKP? Sekolah karepe. Betul. Langsung tak saut nggih. Oke. Oh iya lho Pak. Apa neng lho Pak Yohan. Maksudnya nek wonten gangsal atus kagem tali asih kagem Mas Uncek. Nah, kangge tumbas mori lho. Wedan iki. Iki ngisore jek eneng lho. Jek eneng ngisore. Bu, nggih tumbas mori damel buntel Pak Do lho. Gitu buntel godhong gedang. Wedi. Mbak Iwang. Mas Uncek nuwun sewu niki Mbak Iwang nembe lho. Oh, ngaten. Nggih nembe. Apa ngene iki apa? Alah. Gitu Pak. Kok ngene iki ditarik kan nembe kemawon kagungan. Lho kok ditarik? Kok kene ane bareng. Kene persalinane ben lancar ngono terus. Niki 5 bulan. Isi 5 bulan. Isi 5 mlaku 6 mencolot 7 ndlosor tadi. Oh isi. Heeh. Lagune terus Waranggono, Mang. Nggih, duwete kalih. Nyapa. Niki. Kalih niki. Yo iki menungsane. Nggih kagem Bapak Basroni. Ora sih Mas, aku tak takon Mas. Dalem. Iki serius tenanan. Nggih, Sampeyan kelahiran tahun berapa, Mas? Kula 97, Pak. Nyapa kok 97. Ngomongnya 79. Diwalik lho. Diwalik. Nom-nomne Delok rain-rainane wis 79, Pak. Oh, iya. 79. Lah pripun? Ajeng maringi hadiah. sepuh jenengan kalih kula. Napa nggih to? Kula 82. Lho. Nyun sewu le Pak, Eko. Pak jenengan kok 82 ngapunten le. Kok pas suryane tuwa niku napa uripe jenengan kebrangas wonten niku? Iya. Kakek mikir. Oh, mikir wingi mboten dados nika. Mboten sati pikir. Rezeki. Nggih. Ayo, Wang, iki lho. Iya. Aja ndingkluk lho. Niki carane pripun lho Pak mengke? Dicara pripun? Carane iki di wong ora tau ndelok film yo ngene iki. Seneng didelok senengane Jepang ngeblur.
Maksudnya duet Doi apa lho? Dijak gandengan yo ndak kena. Yo ndodok iwang yo ora tak iso. Lah iso wong nembe isi ya. Oh. Iki cara Malaysia, Mbak. Cara Malaysia. Nggih, pripun? Dadi Upin in. Lho Upinan nang kene lho. Bagian anyar Pak niki. Oh, nggih. Training nembenan. Training. Ya, diaturake. Apa terus Waranggono apa jam 12, Din? Terus Waranggono. Oke, siap. Alhamdulillah ijek kelingan. Lancar. Terus sih, Nggih. pundutane Pak Bapak Basroni. Nggih. Ya, iki mau terus Waranggono terus jam 12. Jam 12. Iya. Oke. Kali sinten niki duetipun? Lo karo Ndok Mia. Karo- Mia Aprilia Jumeneng. Mbak Mia. Ya. Mia Bi. Ah, nduk. Malah Mbak Mia. Nggih, Mas Yuda. Nih, kalau sing takon Aku Mbak sing ngomong aku. Nggih, Mas. Sidene Pak Eko. Ndak ketara lho, Kabeh Mas. ayu-ayu kok kira. Lah sampean yo ndak ketara. Kok gak ketara? Ora kecaya. Gaton caturang ngono ya. Aku gendongan to, Mas. Jam 12. Ini Iya. Mbak Mia, Mas. Nggih. Mbak Mia. Asli Tulungagung. Tulungagung. Asli. Asli mriki. Juragan Bakung ya? Juragan Bakung ya? Boten. Boten. Juragan Baku lho. Oh, Baku. Lah Tulungagung kan terkenale Bakung. Nggen-genan. Nggen-genan. Nek nggen kula nggen bako ning nek nggen Mia niki mboten bako. Napa? Apa ya lek mahmu ya? Napa nggih, Pak? Kula nggih bingung, Pak. Kates paling. Kau kates. Nah, tes kates. sampean Mia juragan kates. Mulane ngalor ngidul yo enggak wani kates. Lah, Matur nuwun, suwun-suwun. Nggih, Mas Yuso. Pak Eko. Nggih, Pak Eko. Mas Uncak. pripun Pak Eko? Niki wau sampun sawetawis dangu nggih gegojekan. Alah nggih Pak Eko. Nggih. Guyonane nek diterus-terusne napa enten telase to, Pak? Lah nggih, sing baku mbok bilih Nggih. anggone caos lelipur menika wonten Kladuk. kaluputan enten Nggih. kekliruan Nggih. nyuwun agung isi samudra pangaksama. Nggih, taminipun dumateng keluarga ageng Bapak Basroni sekeluarga. Nggih. Mugi tansah ginanjar ing kawilujengan, Amin. katentreman lan kabahagiaan, Amin. pikantuk berkah rahayuning Gusti, sageta berkah manfaat kagem sedayanipun. Amin amin. Mboten duwe Allahumma niat amin. ngelokke utawa melecehkan ning kabeh Mboten. wau mung kanggo srana hiburan. Nah, leres Nggih, Pak Eko. suka pari suka, guyon pari kena. Nah, Nggih. nggih. Insyaallah kapan-kapan panggih malih. Siap. Terima kasih Mas Yuto, Mas Uncek. Nggih. Muga-muga kalis ing sampe kala. Amin, amin. Amin ya rabbal